joget kali niku yeah. Mas Sinten sing nyewon gue bekas niko, niko sing ngagem klambi. Nah. Nah niku sing ngacung semoga yeah. Mas. Mas Sinten nggih. Ditintiki di bawane para masean. Yeah. Oli kenalan lah gratis kenalan ya Pak De. Ya kenalan kenalan kenalan. Kenalan. Arep disangoni kowe lho. Hah? Arep disangoni. Sangoni? Iya miki Mas wis ngedekna aku kowe. Monggo Mas. Nek. Ya. Apa kira-kirane kendel dewekan? Ya wis. Temenan. Ha. Iya Mati, yo. Dulu namanya siapa Mas? Kenalan. Jenenge sapa? Mas Irin. Ya, ya wis. Monggo tak pasang. Nah, iki ya bisa nyanyi ge. Urung ki mengko ki jatah sing tang trut. Engko lagune keri. Ya. Mangga. Diteruske, Pak. Catatan sang Terima kasih.
harapan dening apa puasa dening rasa teman. Oh jadi ngomong. Wong anu puasa ya ora dahar lah. Oh puasa. Puasa mung karo nunggu buka. Anu ki Mbak. Ki kan anu mandan grogi soalé ki nang nggone dulur lanang. Oke, berarti nang nggone dulur lanang elok-elok ki nyumbang. Iya, ora de duit dadi nyumbange lagu. Cukup karo lah. Betul-betul. Ya enggak. Catetan acune ngati. Tambah satu lagi menunggu.